bulurah. Kaki malah nangan di to bulurah. Bu, alah jan tak beli ora tau ngrungokke. Nek wong wis kon ngenteni ning nggon gedung sing lampune gedhe. Ora tau ngrungokke. Ya. Antek payunge. Ora diangkat-angkat. Halo. Mutero. Celuki kok ra krungu jenengan ki. Heeh. Nganggo jilbab werna anu. Iki lho sing nggone Olivia Pola-Wali. Heeh. Kok kuno apa abu? Zo. Gusti Allah. Nek ra tau kok kuping ra tau anu ya kok ngono kuwi. Rene mbak tak kandhani karo ngenteni Bu Joko. Karo sapa kae Bu Joko apa karo sapa to? Bu Lurah. Mbok karo sapa kae marang ketok wong adoh banget kono. Walah pesawat ya. Pesawat desa kowe iki. Iki lho, tak dudohi pesawat mendino ngerti kowe. Heeh to? Ya to. Nek jilbabku jarang ngerti. Sing iso dienggo apa? Bener. Bolak-balik. Duh apike ya to. Iki jilbab ora mung sekedar jilbab instan cepet cara pakeke. Iso dienggo warna apa ki? Bener, warna abu-abu kebiruan terus nek dibalik dadi warna navy. Nah, gene ngerti. Ngono ra tuku-tuku ngerti hemat. Nah, garek mbok balik ngene iki. PT Mbak Ri, PT ki sing goleke cepet, sacet, ora jeblok-jeblok ra melet-melet. Lah iki solusine Mbak. PT jenenge Softpad, tapi ora nganggo kain keras lho ya. Nah, ngene iki. Nek dibalik nganggo apa abu, aku tak nganggo navy saiki kan gen goleki neh. Mau abu kok saiki dadi navy. Nah, duwe jilbab bolak-balik kok ya. Kayak gesper. Ya ta, dadi nek semisal ngarepe jilbabmu kuwi apa ngarepe klambimu kuwi nek ngene iki, brose utawa apane, biasane garek dikek gesper. Mburine hoodie. Apik ta. Kandhani kowe iki kaya wong ndino ngerti videoku dudohi jilbab hemat. Ora tau tuku-tuku, randang tuku, alesane duit terus kapan dedetmu. Ngono